Sugeng dalu rencang-rencang. Kula Jose, kelas kalih. Badhe cerita Kancil lan Keong. Sawijining dina Kancil mlaku-mlaku ing pinggir kali. Ora sengaja Kancil ngindik Keong. Keong langsung ndelik ing cedhak omahe Kancil. "Hei Cil, aja sombong dhisik. Meski mlaku klulal-klulur ngene iki, nek mbok tantang balapan durung mesti aku kalah." Kancil rumangsa ditantang, atine panas. "Ya wis, nek ngono sing nantang dudu aku, tapi kowe. Ayo Kak ladeni kapan lan ning endi?" Kancil lan Keong wis padha setuju. Sesuk balapan ing pinggir kali kene. Kira-kira jarake 200 meter. Singkat cerita, Kancil lan Keong wis padha siap balapan. Balapan kuwi ditantang karo buaya, gajah, lan sak gelamboran semut angkrang. Balapan Kancil lan Keong diwiwiti 1, 2, 3. Kira-kira separo laku, Kancil tekon. "Yang, kowe wis tekan ngendi? Aku wis tekan ngarepmu, Cil. Ayo, aku wis tekan ngarepmu, nek ndang cepet." Banjur Kancil kaget. Langsung lakune dicepetake. Kancil tekon meneh. "Hei Yang, kowe wis tekan ngendi? Aku wis tekan ngarepmu, Cil." Kancil tambah kaget, langsung dicepetake lakune. Kancil tekon meneh. "Yang, kowe wis tekan ngendi? Aku wis tekan garis akhir. Ayo, lek cepet, aja ngasih kalah karo wong klular-klulur." Kancil rumangsa isin, langsung mlayu mulih ora wani petuk Keong. Sejatine sangi Keong. Amarga Keong njejer-njejer kancane sak dawane kali. Menika dongeng Kancil lan Keong. Matur nuwun.